Teko informasi Badan Meteorologi Klimatologi Merekgeofisika Juanda, dino tanpa ayang-ayang utawa kulminasi kedaden nang MKB wilayah sing ono nang Jawa Timur. Kulminasi kedaden pas rengenge posisine paling dukur nang langit. Pas kedaden dino tanpa ayang-ayang, hawa nang Jatim luwe panas waya awan, merek bakal kedaden sampai pirang-pirang dino mengarep. Saliyane iku, fenomena alam iki yang garai kalembapan udara mudun. Sadurunge kulminasi utawa transit utawa istiwa ya iku fenomena pas srengenge posisine paling dhuwur nang langit. Pas deklinasi, srengenge padha merek lintang. Fenomena iki jenenge kulminasi utama. Waktu iku posisine srengenge pas nang dhuwure endas utawa nang titik zenit. Nang Indonesia, fenomena kulminasi utawa dino tanpa ayang-ayang kedaden setahun mek ping loro. Lan nang Surabaya dhewe, fenomena dino tanpa ayang-ayang kedadean Selasa awan mau kira-kira jam 11 kliwat seprapat. Fenomena kulminasi iki suwene sak menitan. Marek seiso ditelok warga Jawa Timur sampai 14 Oktober mengarep. Yusmana Windarto, JTV.